Gak ada ya? Gak ada. Copot. Soalnya jadi viral ini. Aku kate masang nanggone tetangga sekolah. Manglo meli ngongkon Bang C kan di grupku ini. Eh pengen masang foto anu iku ya ngono. Ono sing dhewe fotone gak ono yang tak ngongkon Bang C tak kon fotone. Kok Bang C. Sing paling keren ku kan Meli pokoke nang urusan